Al-ayatani famadaniyatani wa hiya arba'un wa thalathuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tilka ayatul kitabil hakim. Hudaw wa rahmatan lil muhsinin alladzina yuqimunas sholata wa yu'tunaz zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Suratul Luqman utawi iki ku nerangno surat Luqman Makkiyatun te surat Luqman iki bangsa turun ning Mekah. Illa walau annama fil ardi min syajaratin aqlam, kecuali ayat kang yaiku walau annama fil ardi min syajaratin aqlam. Al ayatani ayat loro ayat loro sangka walau annama fil ardi. Nah iku famadani yatani mongko bangsa Madinah karone. Waya utawi surat Luqman iku arbaun iku papat wasala sunan 30 mana ayatan ayat. Dados sak surat Luqman iku kabeh Makkiyah kecuali 2 ayat walau annana mafil ardi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi. Utai Allah a'lamu dat sing luwih pirsa bi muradihi kelan kersane Allah bi iklan alif lam. Tilka ayatul kitab. Tilka te mengkono-mengkono sing wis kasebut. Hadil ayat tegese utawi iki ayat. Iku ayatul kitab, pira-pira ayat to tondo ikilah kitab. Ayat Qur'an tegese Qur'an al-Hakimi kang bijak. Ayatul hikmati tegese kang duweni kebijakan. Wal idhofatu te idhofa bi makna min lan maknane min. Ayatun minal kitab. Utawi iki ku ayat sing diambil saka kitab. Wa utawi Al-Qur'an iku hudan iku petunjuk. Wa rahmatun lan utawi Qur'an ya dadi rahmat birrafi lan rafa lil muhsinin kedhe wong sing nglakoni apik kabeh. Wa fi qiraatil amati lan dalam qiraah sing umum binasbi lan nasab kados qiraah kita huda wa rahmatal lil muhsinin. Binasbi lawan nasab halan khalidati khal minal ayati sanging ayat. Sing al amilu te amil fiha ing dalam khaliqu ma perkara fi tilka kang ing dalam lafaz tilka mim makna isyarati yaiku makna isyarat. Dadi makna isyarat teng tilka ni dados amil khal. Alladzina rupane wong akeh yuqimuna kang lakoni sapa ladina sholata ing salat bayanul muslimin. Utai lafaz yuqimuna sholatu nerangno lil muslimin. Muslimin ku sapa wong sing nglakoni salat. Wa yu'tuna lan padha nekani sapa ladina zakata zakat. Wa hum ta alladzina bil akhirati lan anane akhirat hum yang alladzina yuqinuna yakin kabeh. Dilakoni zakat mergo yakin anane akhirat. Maksudnya buatan zakat servis sosial kosto safety net terus jaring so buat itu kan ngelakoni sosial tapi demi hukum dunia, tapi nak teng Islam ngelakoni zakat mergo demi hukum nopo akhirat. Nah, yang barat ngelakoni sosial tapi ben perusahaane nopo lancar selamat niku suap halus nanti. Wong Islam niku nglakoni zakat mergo wa bil akhirati hum napa yuqinun. Hum utai hum asani sing kedua ning gone hum yuqinun iku takkidun iku taukid. Kan ponenten wa bil akhirah terus dibaleni malih hum yuqinun. Wong sing nglakoni salat, nglakoni zakat, sing motivasine iku akhirat, ora krana servis sosial ben dihormati wong, ben perusahaane aman iki mboten. Orang-orang yang zakat dengan orientasi akhirat iku ulaika te mengkon-mengkon wong akeh iku ala hudan ing atase petunjuk mirabbihim sanging pangerane ulaika. Ulaika te mengkon-mengkon kabeh hum ya ulaika iku al-muflihuna sing bejo kabeh ail faizuna sing bejo kabeh. Pun iki terus ganti pasal wa minan nasi may yashtari lahwal hadits. Wa minan nasi lan iku setengah saking manusa sing elek maksud. Manute wong yastari kang kulaan sapa man atau kang membeli sapa man. Kulaan to mengimpor nariyen lahwal hadisi ing omongan sing lelahan, omongan sing ganggu sangka dzikir. Ema tegese perkara yulhi kang iso menggokno apa mah, mengalihkan apa mah. Minhu saking al hadis ngalihno atau membelokkan amma sing perkara yakni kang penting apa mah. Liyudilla an sabilillah, liyadilla an sabilillah, liyadilla supaya jadi sesat sapa man an sabilillah.
bi fathil ya liyadillah wa dhammiha lan dhammaya liyudillah an sabilillah. Nak liyudillah berarti supaya nyesatno sapa man ing wong liya nyesatno an sabilillah sanging dalane Allah etorikil islami tegese dalan Islam. Bi ghairi ilmin oleh nyesatno iku tanpa berdasar ilmu. Wayat takhidalan ngalap sapa man ha ing ayat. Binas bi klan nasab atfan khalika atofno ala yudillah ing atase lafadz yudillah. Wa birrafi lan kelawan rofa. Wayat takhiduha huzwa. Nak kira kita nopo kan? Kono nganti lali saking seringe sinau sapah no. Li yudillah. Wa minan nasi wa yastari awal hadisi. Li yudillah an sabilillah bi ilmi wa takhidha huzwa. Sebagian kira aniku wayat takhiduha napa? Huzwa. Dadi boten nasab tapi napa? Rofa. Wayat takhiduha huzwa. Wa birraf ilan yatakhidu iku diwaca kelawan rofa atfan krana kaatofno ala yastari ing atase lafaz yastari. Kaya yastari itu fi'il mudhari sing mahale rofa. Mulane wa yudillu ge derek napa? Wa yatakhidu ge derek napa? Rofa. Ya derek yastari. Wa yatakhidaha huzwa. Lan ngalap sapa wong akeh ha ing ayat huzwan hale mok dadi bahan geguyonan. Mahzu antegese kang den gawe guyonan apa biya ayat. Ulai kate mengkono-mengkono kabeh ulagum tetep kadhe ulai ada bende siksa muhinun kang menghinakan fu iya naten tegese kang banget ninakno. Wa idza tuslana ing dalekane den waca alaihi ing atase manapa ayatuna pira-pira ayat kita ayat Quran tegese Quran. Wala mongko mengo sapa man mustakbiran halis sombong mutakabbiron terus halis sombong. Ka'alam yasma'ha kaya-kaya ora tau krungu sapa wong ha ing ayat dijak ngaji dijak apik cuek ka'anna fi udhunaini waqra kaya-kaya iku ing ngatasé kuping lorone man waqron ana penutup somaman terus ana budhek nah dijak apik wis kaya ora krungu wa jumlah tasbih uta jumlah lorone tasbih ka'alam yasma'ha be ka'anna fi udhunaini ku halani dadi khalur min dhamiri wala sanging dhamire lafat wala. Awis saniyatu utawa utai tasbih sing kedua iku bayanun dadi penjelasan lil awali maring tasbih sing pertama. Lil ula napa lil awali? Ula napa awal? Mboten ula nggih. Lame ana alif bengkonge. Nggih. Berarti lil ula kedua hal sing pertama utawa tasbih sing pertama. Fabasyirus. Mana sing gak ana bengkonge ya awal, nek sing bengkong ya lil ula, ora mayar. Fabasyirhu bi adzabin alim. Fabasyirhu mongko ngekei berita gembira sira hu ing wong alim hu tegese ngekei weruh sira ku ing man ya ada lan siksa alimin kang nglarakno muklimin tegese kang nglarakno wa dzikrul bisyarah te nyebut berita gembira padahal tentang siksa iku tahakumun iku nglecehno bihi kelawan man bahwa teman iku An-Nadhr bin Haris iku Nadhr bin Haris. Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Madinah, Nadhr bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam. Butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Jadi hasil mulane ngarang komik iku ya rada haram. Kok ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Tapi kemudian haram kira pangeran wis pokoke nulis rontok ngono to. Rontok haram. Digunane kuno niku kitab suci ya ditandingi mek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan sing enggak penting. Lah niku Nadhr bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa. Di lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus kalau ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, yo dangdutan macam-macam. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing seronok ya tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi
khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, itu ya melok wa minan nasi may yastari lahwal hadis. Nonton betul. Paham ya? Terus itu hukumnya sama. Khilafah itu ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Karena ana sapa Nadhr iku yakti, iku nekani sapa Nadhr Al-Khirah ing daerah Khirah. Iku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono ya tajiru iku dagangno to kulaan sapa Nadhr fayastariya, mongko tuku sapa Nadhr to fayastari, mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi, ing pira-pira tulisan to kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Makkah. Wa yaqul lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa atmatam. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad wong isra kabeh ahadisa atin. Ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Samud lan kaum Samud. Wa ana uta ingsun hadisu nyritano ingsun ing sira kabeh ahadits Farisa ing boro-boro cerita wong Persia warumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyritakno wong sing wis mati. Kaum Ad kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyritakno berita sing news sing terkini. Jadi kurang ajar. Jadi repote kelakuane ya koyo ngene iku. Jadi berita sing terkini be Quran iku luwih seneng. Iku asline yo rontok masalah. Tapi kira usah muni rodok kafir ya, rodok masalah. Fayastamlihu namung kong ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis, maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadis aku. Ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' Al-Qur'ani ing rungokno. Itu jadi masalah. Itu jadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi may yastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzul perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten kula critani, cendang itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat. Wonten mira niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Kira sampai ono penyanyi ne piye, macae piye sing kok pikiran ngeres pokoke penyanyi. Terus disetel riyen ono tip dadi langsung penyanyi langsung dadi malah seru no. Lah iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye gitu. Terus aku ngaji ndang itu serukun melayu. Sing karek iku Mustofa iku mergo terahum, mergo ora perkara khusyuk. Jadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do delok iku ya aja mangkel. Tetep haram to jeng Kanjeng Nabi res kekasih pangeran yo tahu ditinggal sahabat delok dangdut. Ya wis disebut baidaro al tijaratan aulah wanin fadu ilaiha wa taraku qaima. Jadi sahabat temat nasrah musik toro dangdut kowe dibarno ngadeg dhewe. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyritakno Nabi pas khutbah iku wa taraku qaima, mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane dari madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah, cara Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg, butuh wae khutbah ngandani cek ngadeg cek. Lho, kok pokoke Hanifah ku gampang kan. Pengen apa cara modene wis gampang. Ngadeg ya piye ngadeg ngandani kok ambek. Lho. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik. Karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah mbek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin fatu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi itu tentang riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno buat Nabi ribuan karek mungkin kan. Alasannya lucu.
ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Enggak, Rasulullah itu orang yang paling dia cintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak ana musik warang-warang. Mulane zaman akhir do beling iki ya ana sanate, Pak. Jadi ana napa? Sanate. Dadi nak kiai mulang bedino. Tapi nak ana konser kan arang. Yo duwe dalih. Paham nggih? Mulane iku ya sangat tenan dadi kiai iku ya. Wis. Jadi kunane kuno itu macam-macam. Jadi tijaratan aulahwan. Jadi anggar perdagangan itu sak paket mbek napa? Lahwan itu pokoknya barang sing iso nginggokno sangka Quran atau sangka fikih. Iki kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih. Ruang tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan, jimat isim fa'ili fahuwa mulhin. Babalen menapa alha yulhi ilhaan. Jadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru, alha nglalekno kum ing sira kabeh apa at-takasuru apa akeh-akehan dunya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Namane kowe iku akeh-akehan donya nganti lali pangeran nganti mati. Iki rungono tenan terutama sing kusuk-kusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang, mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaqumut takasur apa nafa'akum at-takasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim gitu. Kalau baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak, Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Itu nggak? 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darahnya 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya? Iya, 16 ya? Berarti 16.000 gram. Ini komane rong tak hitung. 16.000 gram, nak sak gramnya 500.000. Piro miliate? Jelas miliat nggak? Bener? 80 miliar. Rungokno ya. Mulane itu aja geman ngaramno karena alha itu fi'il mutaaddi pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten iki. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sanga pengira. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha-alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nek ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki organ muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik ya main organ. Ya ana murid sing beling. Lah nek wonten tiyang nganggo organ tapi selawatan terus nangis eling pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben tapi akeh-akeh ra ngono. Karena niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong kok pangeran jebule alat musiknya digo selawatan bingung ngono. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur misale wong ngrungokno hadat alwi. Wong bisa mandi sih ngrungokno sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram kondi. Wong selawatan. Nglalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misalnya. Kan yo bingung. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu eling kok butuh musik. Iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke muni haram sih. Pokoke kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi musik ku syiarul angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macam-macam ya main gitar, di dalan-dalan main gitar ngamen kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih.
Wah, mungkin misalnya kan tadi jamaah teko gitaran sih kan itu ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak iseng mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha-alha apa? Dene justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak jualan penyanyi ini, kadang eling mergo penyanyi ini wedok ayu, mesti. Makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha popo, saya ulang lagi alha songko. Makanya kan kayak alha kumutakasur. Kira iso muni, wong berkedonyan mesti elek. Mergo pengiran jauh alha kumutakasur. Nak wong elek, iku angger kedonyan ya terus lali pengiran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin. Seneng ning pengiran, kok digo haji, digo ngamal macam-macam. Nara jari Imam Ghazali wocong, kula nyekseni tenan. Sampai nak percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayah yaumin biyaumin, yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3, misalnya, punya istri 1, berarti rata-rata 1 hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal 20 kali 5 berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja cukup, sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Dia nisabnya zakat itu minum 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud 84 gram, gram. Kan 20 miskol sama dengan 84 gram, pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki 1 hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'ati dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa suqutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup bahwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya memiliki kifayah yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk melawan non-muslim misalnya yang harbi. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Saya baleni malih. Harta elek kan mergo innama kanatil amal misalnya syarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya ada. Makanya menurut saya, sementing wong soleh sih, anak soleh melarat ya oke, perkara itu sabar untuk swarga, soleh juga ya oke, terus mlebu. Problemnya nak soleh itu juga ya men ngumpul wedoan, nak soleh melarat ya malah nyopet. Pokoknya bolak-balik soleh itu masalah. Mulane sing penting iku soleh sih, penting kuncine iku soleh sih. Liyane iku ora penting. Mergo nak soleh misalnya terus seneng wedoan kan tetep dinikah, anake akeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nah ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong dolim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh menguasai nopo? Ekonomi.
Ini problem, makanya aku baleni malah iki nek kepengin ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asofia. Lafaz Quran sing mutaaddi mutaadena. Misale alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Lah ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa ya. Sudah khusus dia enggak masalah. Lani masyhur misalnya di Jawa Tengah Nyuwun Sewu ya biasa saja. Orang toreko, soleh, yang kita hormati bersama, tapi kadang main orjen. Rasa buat tiru orjen halal aku niru iku. Iku pas main orjen eling pangeran, aku eling sopo. Kan mahal. Kok pena anak nok dene halal terus, nah aku karo orang ono kelakuan, sing masalahnya kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti tidak sama. Gua balik malah ya. Alha yulhi ilhaan maknanya nglalekno sangka. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalekno. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen sholawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok. Terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karu-karuan jane. Ya wis koyo ngono-ngono iku wis serasa komen ya sembuh sekarang pangeran ya sing pokoke cocokan yang akhirat sing swarga sop. Ini masalah ya, masalah fikih ya, makanya hati-hati ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur, itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Jadi wong ra ono haji, gak ono zakat, gak ono jihad melawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali bahwa fi ghayatil kubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud wong sak donya ora kelar haji wong duwe mau 100 saya. Ya wis esuk golek-golek meneh. Berarti gua golek-golek hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekei unta 100 itu melarat akhirnya. Apa sugih? Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Tapi niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar haji. Sing sugih gak gelem leren. Ya malah nih jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula nu nglampahi niku wis saged. Ya wow, misalnya nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sakadari tetap saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih aja geman gawe hukum. Nggih kula wong ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye hukum ngatasnamano apa subhanahu wa ta'ala. Terus kula ngaji sore wa bala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram. Ujung-ujunge ditaftaru ala wahid. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ora salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali. Iya betul. Kalau baleni malih wong Islam kok fatwa ini kok kon melarat. Terus akhirnya wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggawean ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan itu. Tapi kowe fatwa misal wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara perkara fatwa dikongkon. Sebenarnya di Barno ben karek totalan budi. Tapi apapun itu kita sebagai faqih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini harus diomongkan.
Mulane ana cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringano hisab ku melarat. Amin ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lugu ning singgasana raja, bojone wakeh mbek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikeki wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngel wong. Terus berjuang kapan? Tangi turu dari pidatone fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, itu saya rasa kecangkeman muni sing apik wong Islam piye ilmu pas-pasan wae. Mesti kok ditaftaru ala wahid. Berarti pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo massal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Makanya, terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam. Masalah hati kiai, itu nak diundang wong sugih, itu atok teko, nak gak ono udur. Tapi nak diundang urunan, itu malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Juga kita bayangin masjid. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing wani muni halal. Bayangane wong ngamaling masjid itu dadi keramik, dadi alat buatan, dadi barang disangono mubalek. Omah tukono gelang nggih. Bojone tukono gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sanggupnya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat turun, berhubung diparani panitia terus turun 10.000. Ana wong larat duwe 20.000 apa digo blonjo, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu, mergo diparani panitia. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit EDW, paling banter kan subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat, modenya yang produk beli. Makanya sekelilingnya, kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya, kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikei wong fakir 20.000 iku duit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham? Mulane ke jogeman suudon mbek kiai kene apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal iku lanjen maslahati kiai parek wong sugih. Perkarane duit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Jika ide 20.000 jebule jatah anak sekolah, jatah tuku belanja siswa, berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder, misalnya aku sedih mobil, kadang gue tuh aksesoris. Kan naif kan, wong melarat ngekei duit, sing taruhannya gue beras, jika ada kiai sing selerane wes sekunder, sing gak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisinya KI. Tapi ora tau kena tarikan ini. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun, tapi nek di dhuwit ya urun wiling-wilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Ini cara produk modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk jebuk wajibno urun, paham ya? Wah, aneh itu hukum konti. Cara produk modern, melarat kan urune podo, jadi tertib. Cara pemimpin tertib, wong melarat jenenge mustahil berhak menerima, malah wajibno urun.
Lah ini masalah. Makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luyan. Itu disebut yas'aluna kama yunfikun qulil afu. Afu itu luyan. Tapi misalnya Nabi kok nomor duit kok Bilal, saya ketahui itu duit dramatis, duit jatah mangan, jatah boy dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku rasanya tenang. Misalnya saya kiai, untuk engkek. Kadang aku nyeluk rukin tak penoto taman. Wah tamanku kok elek, rukin tak penoto. Rukin sesuatu nenggonku. Dia siap, aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal rukin ini wong melarat, nak hari itu gak kerja, anak ramangan. Karena khidmah saya, anak ramangan mergo kerja nih. Padahal aku bakasane selera, mau terima konoto. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau enggak ini saya dosa besar karena demi barang gak wajib. Dadekno santriku ninggalkan barang sing wajib. Podo-podo ngono atok nyeluk santri sing wis sugih, sesuk nggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soalnya ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah pemenang. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, dari kiai parke wong sugih ora melarat mo. Lah wong melarat digo celu-celuan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih ben wong ndutek husnudzon. Paham? Jadi wong kudu ono mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara ini mesti ono kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah aku seneng sahabat fakir tapi tetep aja akrab ya Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas meneng. Penting kula atur ya. Jadi kula baleni malih iki. Nah ono fatwa alha katu sawab alha kumut takasur iku mesti wong ra saleh. Mergo nek wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Ada dari Imam Ghazali, kue rasa fatwa juga terbuka, nak fatwa juga terbuka, nganti wong Islam mau duwe kifayat yaumin biyaumin, ora ono haji, ora ono zakat, ora ono uang, kanggo nglawan non Muslim sing harbi. Iku yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakati wal kafaro al maliyah. Dari Imam Ghazali menutup badzalika fi ghayatil qubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kire lengkap ono nabi Ayub, nabi Sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi ya wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu mlarat. Kok kecangkeman banget. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati. Mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi banyaklah dalam satu khat sufiyah. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Ya lucu kitab Imriti. Fa usribat makna domi risari fa uribat bil hani bil alhani alhanu nagomatul autar nyanyian sing mergo metik apa gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane apik. Suarane api jari Kanjeng Nabi, "Utiya mismaron min mazamiri ali Daud." Dekne koyok main seruling koyok serulingnya Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram berarti Nabi nyontono barang apik mbek barang haram. Iku jari ulama-ulama sufi sing bela nek ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi rasmu awas kena bareng main musik dosa betul. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram, lah ora kecangkeman komentari wong sufi sing main niku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling opo? Kan ngalekno utang gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku no.
Paham ya? Jadi wong kudu mikir. Ini penting kalau atur, jadi wong kudu mikir. Pokoknya agama itu kudu dipikir. Yono alhaakumut takasur, tapi yono ayat wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Kena berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum nglibatno dunya. Lah nek saiki wong ora oleh di dunya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nek maca Quran iku kabeh cukup men ngumpul donya. Aku wedi ayat alhaakumut takasur. Ya kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Ora ngarah alhaakumut takasur. Nyatane masjid sa Indonesia udah jadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ono sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng terus kita niku menyisakan untuk satu hatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten Arumi, terus ana tarian Marawis macam-macam. Pancen yo isek tenan mbek pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten Jalaluddin sinten Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, iki main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus banyak ceritane beliau. Dekne iku ape mati, muridé iku do nangis. Muamul, masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan keterusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu gue malah nangis. Murid elek, murid goblok. Ayo nak donari, pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye gitu aja. Akhirnya sudah nyanyi aja cerita tinggal putih. Mulanya masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kan, wa khairu ayyami yauman alqafi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe penyongsong hari terbaik ada nangis. Oh jangan, hari terbaik coba songsong dengan cara terumur sopan nabi mati seneng matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang satu saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono ke main musik lah. Nak makomem cara Mbak Makhrus ngono dadi anake mbok musik bae iki ceritane Gus Imam Karani Mbak Makhrus. Gak apa-apa ki delok musik asal apal Sahih Muslim. Waduh, delok ngono ae apal Sahih Muslim. Perkarane ada orang-orang tertentu sing musik ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe Gus. Ya mau nahomatul autar fa'u syirikat bil hari bil alhani. Jadi wong-wong sing fa'us ribat makna domir sani. Wong sing domir sani wis campur ning atine. Manane domir sani domir sing ning ayat fa'alam annahu la ilaha illallah. Niku jenenge domir napa? Sani. Mane kula suwun wis pokoke masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ono wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kuwe, ana tambahane sing ora kuwe. Ana wong tertentu sing ora kuwe. Yo, balene ana wong tertentu sing ora kuwe. Misale ana mursyid terkenal main organ sing ora kuwe, ana tambahane yo. Iku wis aja haram. Iso wae dene malah asik eling napa? Bahwa piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling, berarti ngaramno Nabi. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran Nabi ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kok aja muni halal wong ben main seruling terus eling macam-macam. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasanya wis ra roh. Wis biasa ra roh ada muni halal apa? Haram terus no wae adat gak roh iku terus no wae. Jadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mane kula suwun masalah fatwa niku sensitif nggih. Kok kula ngertos sangat ada ulama top ahli thariqah nggih kadang kula roh nggih main urgent. Di wonten beberapa sholawatan sing aransemene ku apik ya wong malah ngrungokno sholawat itu macam-macam. Sing penting ora kowe, nak kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono, tetep kelahirian wis. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat apa? Malahi. Yang melupakan Anda dari itu.
Innal ladzina satamnu ngake amanu kang iman sapa ladzina wa amilul lan nglakoni sapa ladzina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhi ladzina jannatun na'im utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina khale langgeng kabeh fiha ing dalem jannatin na'im. Utai dawuh khalidina khalun qadaratun kang den kira-kira ana. Muqaddaron tegese den kira-kira ana apa khuludun. Apa abadine ahlul jannah fiha ing dalem jannah ida dakhaluna kale manjing sapa ngakeh ing jannah. Wa dawa hakka lan janjine Allah hakon khale bener to kelawan bener wa ada. Tekse janjine go mengake sapa apa dalika empon kono dukulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah. Nahkitna sapa apa ing wa'dau hakon kelawan nahkitna tenan. Manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan. Bahwa ta Allah alazi zat sing menangan, alladzi tiksedat. Layak libu kang ora iso ngalahno ing lati apa seun perkara. Payamna aku mongko iso nyega apa sek ing Allah misale min injaziwati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nek sampean janji mbek anakmu ben kono sepeda motor. Karena keterbatasan kita kan menjadi enggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya yang melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Lo balik ini. Kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita enggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena enggak ada yang bisa menghalangi apa. Lane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjene manusa. Mergo manusa niat ape ora kesampean. Wong penjatra anak bojone. Apa suwe apa sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, ora sing ora napa? Saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten Allah Al-Aziz. Mana Aziz alladzi la yakhlifu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Alladzi rupane zat la yad'u kang ora ngletakno sapa lagi sean ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane lagi. Mesti nak apa illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane syek, manane selalu tepat sasaran. Kala kok gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit biwiri amat den kelan tanpa cagak. Taro nakang ningali sira ha ing amat. Ayil amat tegese amat. Ya amat itu jamu imadin, itu jama' lafat imadin. Bahwa alamat ku al-ustuwanatu iku cagak, al-ustuwanatu iku cagak. Bahwa tidak wa biwiri amatin tarona ha iku sodikun iku beneri. Bi Allah amda gambaran sing tarana cagak iku mujud astan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata nggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Tapi yang jelas tidak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Wa'al qamalane istilah pengiran itu membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi nggak lazim yang kita lihat. Wa alqalan mibakno sapa wa ta'ala fil ardi ing dalam bumi rawasiya ing pira-pira gunung jibalan tegese pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur antamida Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tataharroka tegese ora goyah apa aret bikum ing sira kabeh. Dadi Allah nggawe gunung iku nggawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabas talan gelar sapa Allah fiha ing dalam aret mingkul ida batin saking saben-saben kewan. Jadi ngeten kita warai sampean usul ning pangeran nggih. Di pulau niku sering maos hadis. Sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan tak warai carane dadi ahli tauhid nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten Kanjeng Nabi nak ngetikan ngeten, iki rungokno ya. Ya duwa himal aila ya ghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal'ai la taghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Alam taro ya rumah ya. Alam taro, apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ma'an faqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardh. Fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian riwayat itu la taghidu ma fi yadihi. Lo baleni malih. Kita warai dadi wong sing para pangeran sing bil ilmi.
Saiki koyo Rukin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring. Saiki dinosaurus mangane piro? Saiktar kan, gajah sak ramanan misalnya. Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampang. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran iku ora ngarep bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh gampang. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini kemudian wabas safiyah min kulli dabbah. Dabbah saiki malah sapi cilik-cilik. Mung dhisik zaman ana dinosaurus wae. Dunyane pangeran mboten apa? Entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah enteng. Iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal piye? Delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah iku anfaq nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah iku mulai khalaqas samawati wal ardh mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan. Mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah anak paus. Piro? Lah bojomu mangan sak piringe kok golek kangelan. Gus masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul duwe akeh-akeh bojomu sak piring kecuali bojomu koyo dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumput mangane sak piringe mbok rewangi. Jadi Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran kok Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak nggih mulane kula seneng apal hadis. Mergo wis alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi muji pangeran simpel. Ya tuwa himalae. Pangeran suga gak ternilai, gak terbayangkan. Delok angen-angen. Wong makane makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dan wow termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok rantai. Kowe yo kok keduman mangan. Kan salam dhewe kok. Mangan sak piring mbok rewangi mergawe rino wong iki, rewangi korupsi apa-apaan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe. Kowe mangan sak piring wae kok wae turu mergawe. Ngene nak doloro wis ora dongakno mari. Wong kok ngajar wong. Lah iya gajah mangane akeh, iku wae turu wae. Kayak makan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso. Turu, lan pinter gajah berarti. Tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji pangeran cek simpel. Kula nu niteni iki, kula dari apal sekian hadis. Tetap beda gitu. Kualitas dawe Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulet. Ya bener tapi bulet. Misalnya ngeten iki. Rugen niku gak ada pelem ijek pentil. Terus kula tuku, dan pelem tak tuku. Aku nuku itu kan asumsi pelem itu wis tuwa. Berarti regane kan rugen lah ya asumsinya pelem tuwa sehingga dengan rego pelem tuwa. Mergo nak pentil kan gak ana regane, wong pentil itu cilik banget. Sekarang sak wit pelem dituku 1 juta itu asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho boten rego pelem, nak pentil ora ana regane bocah. Pelem pentil cek pentil tak tuku 1 juta itu nganggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Engko nak dihitung pentil kan ora ana wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu. Tentu contohnya kurma ya, tapi tak contohno pelem ya. Terus Nabi ku rawuh merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, Jong. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah, kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas yo purun. Kok jenengan haramno? Jawab Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawab Nabi ngaten ngene. Kula hafal hadis. Jom Aro'aita in mana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Jong. Engko misale pentil iku kena angin, mbok kena apa, terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin. Terus kowe mangan dhuwit iku atas nama apa? Darani dagang sing kula ora nangis akhire sahabat. Itu Kanjeng Nabi. Tidak ngertikan simpel.
Aro'aita imana Allahu asamra fabima yastakhillu ahadukum malah. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama, termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya jadi kiai maksa kabeh santri mualim bener nurut. Yo dadi wong lanang ben bayangno bojo yo nurut, apian ayu, apik wis pokoke. Dewe ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta kebalen malih ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi itu min ghairika kullama turid. Sing kepengin duwe gajah ayu ora ya kowe. Sing kepengin urip enak kan ya kowe. Sing kepengin ra diutang lak ya kowe. Sing kepengin urip duwe akeh ya kowe. Wong kowe ndek karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid, kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 100 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen dhuwit sapa ya aku. Ya dhuwit dhewe kok malah nyelok aku lah opo. Jadi misalnya bojomu pokok nurut, kowe kudu nurut be aku. Aku iki bojomu ngene. Turut isih awakmu dhewe kaya ben apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo kok ide anta lam tajid min nafsika kullama turid. Faqih faturi min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Di wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran nanya era iso, maksa murid tembokon nanya. Kadang apa wali murid itu udah kurang ajar. Udah di rapal Quran anaknya kon bukso apal. Nah rapal, modal 5 tahun kok rapal-apal. Lah bapak sudah tahun gak apal. Wajar umurku 20 orang apal. Lah bapak umurnya sudah rapal. Udah ini alim anaknya kon modal bukso alim. Kon iso maca muin nanya. Ya maca se. Ngawur-ngawur, wong kok maksa wong liya, anakku wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya, anta lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi dumir ghairika kullama. Wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya enggak, karena saya enggak pati senang. Nabi takoknya lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senangi dok yang baik sama kamu? Ya enggak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karepe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya makanya Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayaku fil birri laka sawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki nak Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le. Allah itu nafaqoi kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya fa innahu lam yaqid mafiyati. Sebagai riwayat mafiyam ini. Ya nyatane nganti saiki mboten Nah, saiki kowe mikir, nak dinosaurus iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ra iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali golek sak piring wae. Iku gak dadi wabas fiha min kulli napa? Dadi sak donya wae dikai mangan. Wa ma min dabatin fil ardi ila ala wa inna wa isku. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe di ikhtiar ngoten mawon. Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalem anzalna iltifatun utawi domir utawi pindah ane kowe berarti saking domir kok mestine wa anzala kan wa bastafiya kan semua domirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa terus saniki diganti domir napa mutakallim. Dadi fihi tetep ing dalem anzalna
iltifatun te pindah anil ghaibati saking dhamir napa ghaib mestine napa wa anzala tapi niki pindah dhamir mutakalim napa wa anzalna lan nurono ingsun fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun te iltifat te pindah anil ghaibati saking dhamir ghaib awa nurono minas sama'i saking langit nurono ma'an ing banyu fa'am batna mongko mari idukul ingsun fiha ing dalam arat mingkul izaujin sange saben-saben pasangan karimin bata fiha mingkul izaujin sange saben-saben pasangan karimin kang apik sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus terus hadza khalqullah hadza utawi iki khalqullah iku ciptaane Allah makhluquhu tegese ciptaane Allah Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh miduni kang saliyane Allah. Iki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran. Buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi. Mesti hadza khalqullah fa'aruni napa mada khalaqal ladzina napa miduni. Ane tauhid paling gampang di sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran wong lahir ning bumi. Mosok ujuk-ujuk lahir terus mengirani bumi. Wong dene lahir ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa? Pangeran. Kok penak toko-toko dadi napa? Kacau, apa? Ane jawe pangeran hadza khalqullah fa'aruni madza khalaqal ladzina napa? Ini ya pemenang ono tahun Masehi saiki 2000 gitulah. Lah nak pangeran kok ono tahune. Gas durunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Iki hadza khalqullah taruni madza khalaqal ladina napa min hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi gawe kewan gawe udan khalqu wa ciptane Allah makhluquhu tegese ciptane Allah fa'aruni mongko merono sira kabeh ning ingsun akhbiruni tegese nyeritano sira kabeh ning ingsun ya ahla Makkah ya ahli Makkah mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah khairi tegese saliyane alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asyrabtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihati iklan Allah Ta'ala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit apa bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten apa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa? Anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso ki jujur dadi manusa asal usul yo karo ngerti-ngerti yo dadi was pangeran ora roh proses. Kacau. Ane wala khalqan wa anfusihim. Wa ma timma iku istifhamu ingkar niku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Wa tidak di makna lati kan maknane lati sing bisilati kan klan selai lati khobar iku dadi khobare ma. Waruni tilafat aruni iku mu'allikun iku lafat sing naklekno. Maknane naklekno menghalangi anil amali sanging amal. Wa mau te perkara badahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma badahu masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul. Balidh zalimuna fi dhalalin mubin. Utai balul intiqali krana pindah balik dolim balik utai wong sing dolim kabeh fi dolalin ing dalam kesesatan mungkin yang kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critane Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku mboten nabi, hanya tiyang saleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat di Luqman itu tidak nopo nabi. Nah yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow sing masyhur gini Bu, sing diceritakno kitab Hikam. Luqman Hakim itu ditakoki mbek anake, "Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain?"
Kalau ini Malik, Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain? Masyhur, sananya dijaning pasar gawa khimar. Di Jawa kadang nyontok ajaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil, ya lebih apa? Lukman Hakim numpak digandeng anaknya. Terus wong sak pasar komen, Bapak opo ibu, enak-enakan numpak jaran, anaknya nuntut. Jadi terus, ya cung gue sing numpak, bapak sing nuntut. Terus di komen mana, cah cilik ras sopan, bapaknya nuntun, anaknya lengas-lengas nopo, numpak. Terus loro kan, cek salah kan, saya kemungkinan bener tumpahin wong loro. Oh aneh, jaran situ aja ditumpahin, aneh. Terakhir tuh aneh mana, dituntun wong loro. Dia karpe piye jaran situ kok dituntun, bes roh tuh ngomong aneh bilang yo kabeh kok. Kabeh kok nopo? Salah. Wong itu ngoten niku. Dadi wong itu nak nurut omongane wong itu kabeh ki nopo? Salah. Di ngaji kaya ngene iki turut waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah ki cara bojomu iki. Salah. Jadi pokoknya nak nurut omongane wong men disebut ridon nas khoyatun natudron. Ridon nas khoyatun natudron. Jadi kitab hikam yang terkenal yang ngono ditutup dengan kata-kata no ridon nas khoyatun natudron. Boleh ridane wong, boleh ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu khoyatun natudron. Itu sama dengan batas yang enggak mungkin kesampaian. Nanti kalau suwon sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh ini di rumah semua pihak. Berarti wong fasik yo setuju, wong soleh setuju. Ya ora mungkin wong soleh wong fasik beda seleh. Misalnya operasi kelamin, mesti wong soleh itu menentang, wong kok operasi kelamin. Wong fasik gak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano apa? Batil. Saiki wae tokoh dipuji semua pihak menerima. Mbak terima bukan dia semua mungkin wong soleh wong fasik mesti selerane beda. Jadi wong kudu mikir. Nah, nak kowe wis mantep bener kudu mbok lakoni, ora usah komentare wong, ora usah mbok pikir beberapa ridon nas khoyatun la tudrop. Jadi golek ridane siapa saja menungso iku khoyatun kok. Ojo ngono, Jong. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas yo purun. Kok jenengan haramno? Jawabe Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul nabi. Haru jawabe Nabi ngaten ngene. Kula hafal hadise. Cung Aro'aita in mana Allahu as-samra fa bima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Jong. Engko misale pentil iku kena angin, mbok kena apa, terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin. Terus kowe mangan dhuwit iku atas nama apa? Darani dagang sing kula ora nangis akhire sahabat. Itu kanjeng. Tidak ngetikan simpel. Aro'aita imana Allahu as-samra fa bima yastakhillu ahadukum mala akhi. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya jadi kiai maksa kabeh santri mualim bener nurut. Yo dadi wong lanang ben bayangno bojo yo nurut, apian ayu, apik wis pokoke. Dewe ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta kebalen malih ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Sing kepengin duwe baja ayu ora ya kowe. Sing kepengin urip enak kan ya kowe. Sing kepengin ra diutang lak ya kowe. Sing kepengin urip di dhuwit akeh ya kowe. Wong kowe ndek karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid. Kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, cek aku utangi 1 juta.
Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen didhik sapa ya aku. Ya dhuwit dhewe kok malah ngel aku lah opo. Jadi misalnya bojomu pokok nurut, kowe kudu nurut mbek aku. Aku iki bojomu ngene. Turut isih awakmu dhewe kaya ben apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo kok itu anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fake faturi min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Di wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran nanya ya iso, maksa murid tembokon nanya. Kadang bapak wali murid itu udah kurang ajar. Udah di rapal Quran anak ikon bukso apal. Nah rapal, modal 5 tahun kok rapal-apal. Lah bapak harus 3 tahun gak apal. Wajar umurku 20 orang apal. Lah bapak umurnya wis 3 rapal. Udah ini alim anak ikon modal bukso alim. Pun iso maca muil nanya. Ya maca se. Wong ngawur-ngawur, wong kok maksa wong liya, anakku wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya, anta lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi dumir ghairi ka kullama. Wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya enggak, karena saya enggak pati senang. Nabi takoki lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senangi dok yang baik sama kamu? Ya enggak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karepe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya makanya Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri laka sawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le. Allah itu nafaqo kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya fa innahu lam yaqid mafiyati. Sebagai riwayat mafiyah ini. Ya nyatane nganti saiki mboten enten. Saiki kowe mikir, nah dinosaurus iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ra iso ngakali wae iso mangan. Kowe tukang ngakali kowe golek sak piring wae. Iku enggak jadi wabas fiha min kulli napa? Dabar dadi sak donya wae dikai mangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala wa inna rizqu. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe iki ikhtiar ngoten mawon. Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalem anzalna iltifatun utawi domir utawi pindah ane berarti sange domir kok mestine wa anzala kan wa battafiya kan semua domirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa terus saniki diganti domir napa mutakallim dadi fihi tetep ing dalem anzalna iltifatun ta pindah ane ghaibati sange domir napa ghaib mestine napa wa anzala tapi niki pindah domir mutakalim no wa anzalna lan nurono ingsun fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun ta iltifat ta pindah anu ghaibati saking domir wa awa nurono minas sama'i saking langit nurono ma'an ing banyu fa'ambatna mongko mari ngidukul ingsun fiha ing dalem arat mingkul izaujin saking saben-saben pasangan karimin bata fiya mingkul izaujin saking saben-saben pasangan karimin kang apik sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah. Hadza utawi iki ku khalqullah iku ciptaane Allah, makhluquhu tegese ciptaane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun madha ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh miduni kang saliyane Allah. Iki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran buktekno mereka karire gawe langit bumi munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi mesti hadza khalqullah faruni napa
Mada khalaqal ladina napa min duni. Mane tauhid paling gampang sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran wong lahir ning bumi. Mosok ujuk-ujuk lahir terus mengirani bumi. Wong dene lahir ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa? Pangeran. Kok penak teko-teko dadi napa? Kacau. Mane dawuh pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa min duni. Ya pemenang ono tahun Masehi saiki 2000 gitulah. Lah wong nak pangeran kok ono tahune. Lah sedurunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Iki hadza khalqullah aruni madza khalaqal ladina napa min hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi gawe kewan gawe hujan khalqu wa ciptane Allah makhluku tekse ciptane Allah faruni mongko merono sira kabeh ne ingsun akhbiruni tegese nyeritano sira kabeh ne ingsun ya ahla Makkah ya ahli Makkah mada ing apa khalaqo gawe sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah khairi tegese saliyane alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asyrabtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihati iklan Allah Ta'ala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus? Siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit apa bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten apa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa? Anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso ki jujur dadi manusa wasal usil yo karo ngerti-ngerti yo dadi was pangeran ora roh proses. Kacau. Ane wala khalqan apa anfusihim. Wa ma timma iku istifham ingkar niku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Wa tidak fi ma'na lati kan maknane lati sing bisilati kan lan selai lati khobar iku dadi khobare ma. Waruni tilafat aruni iku mu'allikun iku lafat sing naklekno. Maknane naklekno menghalangi anil amali sanging amal. Wa mau te perkara badahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma badahu masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul. Balidh zalimuna fi dhalalin mubin. Utai balul intiqali krana pindah bali zalim bali utai wong sing zalim kabeh fi dolalin ing dalam kesesatan mungkin yang kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critani Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku boten nabi, hanya tiyang saleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat di Luqman itu tidak nopo nabi. Nah yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow sing masyhur gini bu, sing diceritakno kitab Hikam. Luqman Hakim itu ditakoki mbek anake, Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain? Bapak ini Malik, Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain? Masyhur sana di Janing Pasar gawa khimar. Ki Jawa kadang nyontok jaran, tapi kalau di kitab-kitab mang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Ya lebih apa? Luqman Hakim numpak digandeng anake. Terus wong sak pasar komen, Bapak opo iku enak-enakan numpak jaran, anake nuntut. Jadi terus ya cung kowe sing numpak, bapak sing nuntut. Terus dikomen meneh, cah cilik ra sopan, bapake nuntun, anake lengas-lengas napa? Numpak. Wis loro kan? Cek salah kan? Saiki kemungkinane bener tumpake wong loro. Oh aneh, jaran sitok aja ditumpaki. Aneh. Terakhir kowe aneh meneh dituntun wong loro. Yo karepe piye jaran sitok kok dituntun. Wis roh to ngomongane wong yo kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Wong iku wis ngoten iku. Dadi wong iku nak nurut omongane wong iku kabeh ki napa? Salah. Di ngaji kaya ngene iki ku turut waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah cara bojomu iki. Salah.
Jadi pokoknya nak nuruti omongan wong mensud ridon nas khoyatun natudro, ridon nas khoyatun natudro. Jadi kitab hikam yang terkenal yang ngono ditutup dengan kata-kata no ridon nas khoyatun natudro. Boleh ridane wong, boleh ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang anda itu khoyatun natudro. Itu sama dengan batas yang nggak mungkin kesampaian. Nanti kalau suwon sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh ini di rumah semua pihak. Berarti wong fasik yo setuju, wong soleh setuju. Ya ora mungkin wong soleh wong fasik beda seleh. Misalnya operasi kelamin, mesti wong soleh itu menentang, wong kok operasi. Amin. Wong fasik gak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano apa? Tadi saiki wae tokoh dipuji semua pihak menerima. Menerima bukan dia semua mungkin wong soleh wong fasik mesti selerane. Jadi wong kudu mikir. Nah, nak kowe